Anu. Wis. Mo. Wis. Kene. Kayak dia Enak wis. Kowe kono apa kene? enak wis. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Kadang pedang, kadang petang belok Silong, siluan Mbak. kok cak raine nek cahayane ya. Silong sih. Piye iki jenenge? Walah. Awan-awan kok. Dan goreng kowe. Lah lho. Ngono. Kok ben biar banget. Kita lanjut Kotak putih yo. nge-review gedang goreng. Kok koyo nek cahayane ning rai yo. Nek diedit elek. Iya, wis apik. Apa enake ngene yo? Lah kene peteng. Goreng gedang panas-panas aduh. Ame ngomong. Wis dadi review. Wis lek ngene. Iya, panasan aku. Gedang Raja. Yang rojo ki Mas entukku mae ceritane. Terus? Terus aku sing goreng, kok konten ngono yo wis tak Oh, konten. gedang. Wis tak jajal aku. Pake pekno. Pake ning ndi wonge? Mancing. Gedang apa ki? Gawe. Raja. Rojo. Panas juga. Aduh ning ndi ngomong padha turu ya memang. Ora nek wong guys. Panas dilersik ngono nek ngocot. Aduh. Temenane tak galne tepas iki angin. Dilersik. Cek panas, lagi mateng kare. Aduh, Iki tuwuhe kok gak lagi. kurang lagi. Ya wis tak kei gula mbok kurang legi senengane legi guys. Gedange mbok icipi, gedange wis legi kei legi. Aku paling yo tak kei uyahi. Apa enak ngene. Gedang rojo kok kei uyah. Kelagen Aku yo tak prank. gosong yo yo. Anu pelet yo. Nek ora iki goreng malah dikei gula. Tepung tok. Soale gedang wis lagi, guys. Goreng gedang kok dikei gula, nek ora ngono. Dadi tepung biasa tok terus dikei ngono. Kono iki ngono. Malah nek makan dikei uyak. Tepungnya asin, gedangnya legi. Enak. Ngono. Enak ba? Gedangnya legi ora? Legi. Lalu soalnya nek dalu enak. Aku ki nek gedang ora matang tenan gak doyan pemirsa. Nek ijek ngos atas. Nek nggonku seneng mentah ora digawe. Diganya mentah lho. Mateng Goreng. goreng ya. Gedang mentah iki digoreng senengane terai mentah. Cok ya, Mbak. Gak sepet ta, Mbak? Dian, gak percaya aku. Oh, tela bodhok teh menyok ku lho seneng sing ogal-ogal ora mbok pangan sak wite ning wite. Seneng ngono kuwi. Nah, aku kudune ngene iki. Panas ngene iki. Aku ki kok mapak aku ngono. Wis mulai Urung belum kan. Lah sik 20 menit ya setingan. Nah, sedengan dengan aja. Terus nanti mang makne turu. Ora situ turu ke si mangat akhire. Nah, ini kok ngono kok turu ki kok. Ya cari. Nah, Pitik sing astaga, cek lakone cek pitik ra barbar. terus anak njaluk dulang terus mbok WA ki mau. Aduh dolanan. Peri yo emoh ngene iki. Nek mentah peri doyan, digoreng malah mau. Cuman tak loro mak yo. Dipangan peri tak loro. Pake pekno mak. Pekno. Ini iki Semua tok sekor. sewu. Aku ini sitok. Tenan, Mbak. Gedang rojo ki mahal. Ayo adol gedang goreng. Heeh. Gedang goreng. Ayo Mbah, kuwi saiki tak dodol yo. Biasanya rompiang opo anget-anget. Kayak wong dodol ning kene. Dodol. Apa dodol ki ora kaya nyelatan gede. Biasanya Kowe iki dodol ya kalau wong sing adoh pasar. Enggak kayu. Pak Heeh. montor di kene ning desa-desa Kalau ning gone wari niki kayu, Mbak. Iya. Heeh. Terus ning gone ngono kuwi ya ning Yo. desa-desa. ya aku tak loro. Ambek pecel, ya. pupuk sambel. Biasanya areng dodol ning kono kok. Ayo. Mari letih kok air anu, Mbah, cepet ya. duwe panenan. Timbang ulang iki. Letih ra koper ngono. Asine iki nek bakul mateng nek Nek ape dikolak ki kuwi. payu kabeh ya mari, guys. Padine ya. Ini ya Den yo. Tapi nek kele-kele ya Sitok ngono-ngono. sewu. Ini padi. Heeh. Cuma sak cengkeh 6.000. Nek didol 1.000 berarti piro ku? Lho mau. Ah, 14 soe. Lah tepungnya ra berarti Tahu. lengone. Melok sapa? Yo, Oh iya, yo nek goreng. gedang etok Ini segitu. kan akeh, tidak ngetok lah. Yo aku nek Hmm. rugi. Heeh. Kudune akeh nek dodolan kuwi. Nek bakul Ngono iki. rondo kandel isine tipis. Yo kan sigar. Sigari. Ora utang iki banget. Pang dhewe kok sigari emang tak kira ki gedhe dalan aku buka lho. Kulite sing kandel dalan Aku guys. milih tepungnya sing gede, guys.
Ojo ki enak mangan goreng. Yo. Mampan kan. Wangi dikolak ki ya wangi, tapi aku nek dikolak ki gak seneng. Terus aku tak lupa. Aku wis aku sitok ya wis. Apa ini? Dari mana malah sih, Mbak sih malah sedang tanduk lho, Mbak. Aduh. Cok 2000. Nampak gak? Siapa dia sama Tapi ini? kan buah. Oh, jangan aku bisa makan Langsung aja. dipangan. Golek Sama aja. ora kena. Jadinya Oh, digoreng iso kena. digoreng kena. Sing ambek digoreng triping. Soalnya kan aku. Orang bengalok kuwi. Ya sing nek dawa Dawa. ngene-ngene lho, Mbak. Bisa Ora makan. karu-karuan. Gedang tanduk jenenge. Kalau jangan malam enggak. Mbak. Belum ngerti lho, gedang. Ya Pak Mampan. Wis wareg iki enak. Awan-awan ngene iki kudu mangan blang kamen. Jane nek udan-udan yo ngono kae. Ngene kok Eh, bukit. Titik mangan. Nae mepe nganu jagung. Panen. Urung panen nak ya. Bum. Itu wae tak gak panen. Ya aku wong kon punya. Soalnya Mbak, Kon yang di rumah. Amin. Iya kan. ora ana wing kuwi aku nak. Ini sih. Apa ya? Wes parek den dulu kayak mangan. Ini. Sama maraton. Tidak. Maraton kok maraton. Iya. Lu ya? Memang maraton. Memang Memang mangan roti dadak memang maraton. Ora mamnya. Pak bari no. Pak. Ya kan tadi. Mon roti. Rotine nek ngene iki wis enak mergo gene panganan liya. Ya aku entak. Memang roti dadak Aku maraton. mesti mancing terus. Mau limo. Ada dadi pangan. Entak wes roti. Berarti telah nggone Mbak Isma cukup, guys. Aku yang mana? Ora nek sing Aku nggone jipuke 5, 4. Tak dhewe. dadi pangan ndang tek nang wis. Mak Mak ini turu. Kan bari sok iki. Oh, nek kita iso turu ya. Jamane jam turu wis gak. Lho, Mak, gedang ngono. Kok turu? Nih mangan gedang ngono. Renek wong Mak iki pangan bersama-sama sama-sama nih sopo? Ya mesti mau iki tok Tolong wong. iki ae, guys. Renek wong, nek iki padha layah, padha Aku istirahat, gimana apa padha nek turu? penggawean iki penggaweane rubah. Eling tanggunganku anakku urung mulih. Ngono iki aku ape turu gak iso kesuti nek kejablasan. Iki tak kandhani arek turu-turu nek anake wis ning omah ayem. Ya ora iso aku ngaji bar iki. Aku nek sampe gak iso Jadi turu. seminggu ping 5, Men telu. ping 3. Nah, Kadang me papat. engko jam 3 wis budal neh. Engko jek ngelarani sampe udan-udan nggo mantol. Aku nek masak. Lah ya. Iki dilengkas yo Mbak Isma sing bakal ngono kuwi. Peri Heeh. kelas 1, Oke. kelas 2. Tok. Mane turu ben dibuntelno ae. Kan bari sok. Ora turu wong. Peri wis gelem kuwi pake wis. Anu sapi. Ini bari ini yang bari sok. Aku wis Saya takok. Aku gak kaken mau lengo, aku gak seneng. Wis kemana ini wis. Peri ku yo ora ngarep gelem. Wong iki jenenge mentah. Kalau belum gua ini wis. Iki mah tak jak ayo pangan gedang. Mau iki sitok iki. Iki lho telu. Pak Nemen. Wis apa ya, Mak? Ini gak apa-apa iki, Kak. Kak, Arek mental dene. Pak Noh terongan. Lah nek dipakakno sapa enak nek dipangan bareng-bareng. Oh, Mbak Iso aku gelem nek sini. Aku Mangan sitok wis. Wis aku. Mbak roti sing iki enak, Mbak. Yo, aku yo mangane sing kuwi. Kayak monde ya. Roti piye? Mah aku Roti piye? Yo. Lah kok seneng nek Lho, enak iki kayak monde. Lho, iki kok kayak monde Nek aku. senengane mak sing enek kacange. Yo. Kan nek sing enek Yo. kacange. Aku malah sing Oreo malah kayak atom Aku rasanya. ora enak Enak iki lho. Bukan coklat. Terus nek sing biasa kuwi malah enak kayak Oh. roti Roma. Kenyes-kenyes Ya, yo. kayak roti Roma. Enak. Aku yo mangane kuwi senenge. Senenge mangane kuwi. Tak. Mama liyane. Enak nek kuwi tapi Dia sore pas belangkeman guys tak pangan di pikir sitok. Kok enak. Itu kok goreng naik, goreng naik iki. Aku iki Ya. rempem. Yo. tak pangan kok mie godhog. Nek iki gak. Wah, enak nek mie godhog iki lho. Heeh. Mie godhog. Iki barang enak. Ya itu bakso. Kok bakso? Kayak seblak rasanya. Nek mbok warna mie. Iya. Ya kan Kok pedes enak. iki. Bukan indok, bukan sawi ya, kayak seblake wong ta lho. Enggak. Ayo. Iki kan pedes. Ngendor ngeliat ya. Jangan kuwi mbok plongno ngono wis Iya. kaya. Lah. Tak kayak indok, tak kayak sawi. Kalau jane nek sawi ya nek mie apa Mm-mm. iku pengen gawe seblak Enak. kerupuk ku lho. Nek nang pasar teng ngene ndek Aku enek. ndek kerupuk kandel. Bukan Karek sakmene.
kayak pesta ya. Ora kok Sing benjo. abang hijau pesta. Mm. Kok coklat sih. Kalau warnane ya abang hijau ngono kuwi, cuma sing kandel-kandel sing ora kaya pesta kuwi enek. Lah. Yo pesta lah. Gede ya ya. Yo cilik sak meneh-meneh. Tapi kandel. Mm-mm. Ora sing tipis nek pesta kan tipis cili-cili ya. Pengen di sebelah. Yo sak dek yo. Heeh, sawan apa? Yang Jangan wae. enek godokane ae. Ben terus murah pengen mangan. Lemune. Aja lemu-lemu. Gak ndemi tapi Mie enek awe mai. Awekku meko. Mie kok. Kan sedikit mau mie Heeh. ngono kuwi. Iya. Nek sawine mak iki lempok ning kene Ah, dhewe lempok. ini sawine. yo sih. Ning kono mah ya. Lah Lah kok ora ada kresek. kok emak iki ora digewe kon gewe mie ceritane nyampuri mie ora kober. Nanti leto ini. Di sebelah induk anget-anget. Mie enak meko. Jale cakar. Heeh. Aku ditakan loro. Astaga. Aku pentalem sing mbok sak Iya. sak langi loro. Lagi lho. Urun dikeleti. Ajur Rumah pendewe ki wis Ya, ya. kene merencanakan ngono kuwi. Apa-apa wis rencanakan untuk engko aku teronge, engko aku dong telone, engko aku opone jeruke, engko apa-apane ngono. Wis biasa. Wis piro ki gak ketok mataku? 11 betul. Heh? Iya, 11 sih. yo besek. Emang dilanjut. Alah, entek. Enak nek entek ngene iki. Enak dah kok. Wis, Nah, kok nang. Apa-apa kelebu ge sih. enak. Nek dipangan dhewe iki ora enak, ora rame, padune renek sing dijak omong. Nah, Lah aku nek mangan dhewe pendelak. cuman pas aku mangan sego makane. Cuman mas aku kuwi sedal ber. Boleh. Lah Aku nek wong jaman di bomot ning kono mah. Lah tuwe iki mah kok pas yo. Aku udah ngaki-aki masake. Wong goreng ngene antok yo cepet wis enek teko ngene. Goreng cepet. Soale apiku kuwi apik. Heeh. Banter. Rina kuwi. Kok emake cilik kok, Dek. Cilik apiku. Yo, lha ora rene Oh iya biasa. biasa. Rina iso sampe banter gerak. Kok sangit mah kobong malah. Yo ngono ki, guys. Keseruane apa? Parek aku pada Mangan makan gedang aku, goreng guys. wis kendang Aku gedang. kan Aku mulai tak dhisik yo. tutupe tak tambahane gelas ini. Emang aku di WA, guys. Lho mak ra ketok separo ki mah. Emang mangan aku. Orang yo rene sithik. Wes aku tak masak sik yo. Heeh. Mata Sama anak nek pangan. Peri. Alah ora ngerti. Ang takok saya takok. Takok ben makan kami masya Oh, Allah. iki bocah semangat. Tanggu wae. Aku bar mangan barang. Semangat. Mangan. Aku mah pengen jeluk jangane mak. Nenek Ketok yo mak iki nek kelan asem ki aku ngiler. kacut. Soale kecut enak lagi kecut piye ngono lho. Aku ora iso kelan ngono kuwi. Bening. Ya ta? Bukan Nek aku. nek aku gak iso. Aku ora usah kok. Aku ora iso ngono kuwi. Alhamdulillah kasih. Meskipun diulek wong ora lembut kok kremambiang kabeh kok kekasih. Kamu mengira bawang, brambang, Apa laos. sih di kelas tak gadone kok Kuwe. enak. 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 Pak tak Gadone ada apa Pak. wis mau ditambahi durasine. Tak lanjut nge-review jangane mae. Kaya wong nyidam, guys. Mae kelan Kejutan. asem-asem, Wah, luweh ambek dong telo. Ape tak tanding. anu, guys. Apa Tak tanding jenenge? songon. Tak gaduh, ora nggo Ini sego, bulukan ora nek sambel. Tanduri, Mak. Enak ini belum belum. Oh, Sampai lombok boleh mati kan. Hmm. Kayak dong telo cah. Enak, kelan sedep. Tangane mak iki ingu nek masak jangan asem. Ini kan sama ra yo sini jamir nih. Ya tangan ini. Ini enak. Asem iki iso inuk ngono. Aku gak iso ngene iki. Ternyata keluar di kelasem yo enak yo. Enak. Agak lah. Enak. Sama atas itu. Sedep. Berarti ini. Masuk lan kacang. Nelan kok. Wah, Sedep iki, Mak. ini emang taruh Pak, emang ngono? Sarapan Ini is sampe emang. nek balur enek sambel enek opo. Aku tuh tak lonjok. Iki rasanya tak busi kok. Jadi enek sembarang kalir. Pak emang ndek yo. Yo. Kalau memang mau sarapan, Walah. Soget jangane, guys. ini koran itu garing ini, tapi melati air. Ini tak dihinas sambil. Kalau mari. Nah ini si Andi. Ini musim wangi warna kok ini. Ini bonjongan. Takon nanduri dong telo nguritan. Nah, tahu ini sih. Sana awet kita ini. Ini kan yang putih-putihan.
Ya di mana mbokku mau jarak edong telon. Mak. Kok ora jadi. Lah kan. Heh. Nek nandur apa-apa ki mak tangane ki adem pemirsa. Mbah lombok, mbah jagung, mbah pari, mbah apa mesti munggah. Ya kok dadi yo. Lomboke dadi ternyata ndek ngikae gak eroh ning sisih. Jarene andeng ndi, Mak? Tan. Ayo. Nek. Andeng apa jenenge? Impong. Andeng apa gubuk? Ndek ngi ra ngripu gubuke soalnya gak menjero aku. Ono ya. Ngeratan tok. Ayo. Rombet. Benuk Itu bejang kan? luwe sewager. Bejang kan? Bejang. Aku nek mbok makan goreng-gorengan gak patek seneng. Maksudnya nek manis-manis. Nek asin-asin kayak tahu susur jek seneng. Nek ngikon ngene-ngene iki seneng. Aku sambel losek mesti walah enak. Sumpah iki sambel losek ra apa-apa, nyambel terong ra apa-apa. Kok nek mek dong minyak. Jeruk, Lah aku dia terong kok. Kayak pani. jeruk iki lho sambel. Mak, pani dia terong mek terong. Nek mau nyambel-nyambel. Terong dicinang iki. Ah, enak guys, seger guys. Pemirsa. Jam goreng le. Pas jam. Pak butoi, mana kuling? Pang, mau. Baik jang oli yo. Ini nek meja. Wah, ini nek seneng malah mentah mang koyo ngono ki mang dipangan. Oli iki mah oli jang. Nek digoreng ngono ki mau. Shen. Di aku Jadi masker tenang. Bagaimana kok? Ini meja aku nunggu nih guys. Mam, jangan langsung mbak sewager. Mau. Ayamnya tak lucu ya bu. Mbak Sego, boleh apa? Semuanya pemirsa konten Mbak Isma pamit ya. Kurangnya sing akeh nenek kelir-kelir meneh, pokok manis matur nuwun banyak selalu support Mbak Isma, Mbak Deni matur nuwun pemirsa. Mbak Isma pamit rezeki tidak Allah ketara dadi wong sampai larang ngendi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Betul.